Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Monggo para sedherek kita injang menika kita pisangan kanthi pitados iki. Tu ing pitulungan kita punika wonten ing asmane Yuwa ingkang nipakaken langit lan bumi. Ingkang boten nate nilar pakaryan astanipun sarta netepi dhateng kelas kami sumaken. Sih rahmatan tetep rahayu saking Allah Rama kita. Duwe Gusti kita Yesus Kristus tunggal ing pasamuan. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti minangka pambukane sabda ingkang kita menika kawedhe saking Rom pasal 11 ayatipun selangkung lan selapipun ingkang mekaten surasipun. Kita padha nuwuhna asmane Gusti Allah. Panjenengane kuwi kuwasa nyantosake percaya manut Injil sing gak watakake. Ya kuwi pawako karo Gusti Yesus Kristus. Condong karo kamilahane sing diparingake, sing dilairake, sing kasih nganti kirang-kirang abad walase. Nanging kamilahan mau saiki wis diwedharake ana kitabe para nabi atas gawe Gusti Allah sing langgeng. Kamilahan kuwi wis diwatakake marang para bangsa kabeh supaya wong kabeh padha percaya lan nurut marang Gusti Allah. Ya Gusti Allah sing maha wicaksana kasosna saking puji lan panghormatan lantaran Gusti Yesus Kristus ing selawase. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Monggo kita sami memuji asmanipun Gusti Kidung nomor 212 fotos. Marang pangeran Allah kalawan kumuloni ati niro kumuloni nyawani niro sampai kumuloni kati budi niro yaitu akhir-akhir kan dibilang lagi akhir-akhir kan kapindul kan foto karo ibu ya ibu siro terus nanging sampai foto niro dipaya marang Allah lagi kabeh setoran lan kita pepon nabi itu gumantung karo akhir-akhir loro mekaten munggah anggaran ingkang kita wujudaken wonten gesang. Inggih menika tresnani Gusti lan tresnani sesami. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Sesampunipun kita ngraosaken anggaran kala wau lajeng kita dinasani wonten gesang kita ingkang sampun manfaat. Kita mau saged mujudaken pepaken kala wau kanthi sampun.
kita kata copatanipun mohon monggo kita sesarengan nyuwun sirkulasi Gusti lan dipundhakaken paduka sapala. Atur nuwun Gusti. Ini kita menika karo sarengan saged kempal wonten papan tanah putih menika awit saking sifat pun kabar hormatan. Kalau sarengan ngabukti gluraken asma paduka. Ananging kawula direngaken sabda pangandiika paduka. Wonten salebetipun sabda kala kawula kedah mujudaken katresnan dumateng paduka ngantos mulangi manah nyawa kawula. Mekaten ugi kawula kedah mujudaken katresnan kawula dumateng sesami kawula. Ananging Gusti ngantos kasunyatan gesang kawula derek saged mujudaken pepanggen kala kawula nyuwun sih paduka. Kawula nyuwun paduka nginggalaken manah kawula setunggalipun supados kawula saged sesarengan mujudaken pepanggen kala wonten gesang kawula ing patintenan. Kawula pitados wasipun rahipun Gusti kawula Yesus Kristus ngantos ing dinten menika boten nate ewah inggih. Pramila kawula nyuwun sing paduka. Matur nuwun Gusti. Awit kawula nggih pikantuk sing paduka lan gesang kawula paduka enggalaken. Sesarengan inggih kawula ngabekti kawula dimujudaken panjenengan sapaan kawula. Kepareng kawula tetunggal dumateng pasaman paduka ingkang wonten ing kinasih menika. Paduka berkahi tunggal-tunggalipun. Paduka berkahi majelis ing pasamuan supados saeyen sae totoyo anggenipun mujudaken patinggalan paduka utawi dawuh-dawuh paduka. Makaten ugi anggenipun mimpin pasamuan menika paduka paringi kawicaksanan roh ingkang sae. Kawula tetunggal dumateng rantanganipun inggih paduka berkahi. Kawula tetunggal dumateng warganing pasamuan setunggal-tunggalipun paduka berkahi. Paduka pimpin lan punapa ingkang dados kebetahan wonten gesangipun inggih paduka berkahi lantaran pakaryanipun damelanipun ing patintenan. Supados saestu warganing pasamuan menika saged mujudaken bebingan awit saking sipatipun. Mekaten ugi kawula ndedonga dumateng sedherek kawula ingkang sampun yuswa sepuh. Paduka berkahi supados wonten ing yuswa sepuh menika tansah pitados lan suminggi dumateng paduka. Kawula ndedonga dumateng kladosan kawula sarengan inggih wonten ing klasis Solo Tigo, wonten ing sinode paduka berkahi supados sinode dikatitiku, klasis dikatitiku inggih saged mujudaken patunggalanipun. Kawula ndedonga dumateng bangsa lan negari kawula paduka berkahi supados bangsa lan negari kawula saged mujudaken katentreman saha karahayon kanthi kawontenan ingkang kasebat kondisi. Pramila Gusti kawula pasrah lan masrahken ugi dumateng para bapak ibu ingkang nyepeng wonten ing kapemimpinan paduka akhiri kawitasan. Atur nuwun Gusti wonten dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga lan mugi syukur awit sih rahmat ingkang kawula tampi lan panjenengan sapaan kawula. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, kita sarengan maos pangandikanipun Gusti. Injil menika ingkang kawula petik saking Injil Lukas. Kawula petik saking Injil Lukas pasal 1 ayatipun 18 ngantos dumugi sekawan dosa gangsal. Ingkang mekaten surasipun. Maria banjur matur. Kawula menika abdipun pangeran. Sedaya wau lampah ana tumraping kawula. Kados ingkang panjenengan ngandikaken punika. Sawise mangkono malaikat mau banjur milih. Ora suwe Maria banjur lunga menyang sawijining kutha ing tanah Yudea. Sing dumunung ana ing pagunungan. Ana ing kono Maria njujug ing omahe Imam
Sakaria nasi koperku omah mawi Maryam celuk-celuk karo maneh salam karo maneh awes salam marang Elisabet. Karo suarane Maryam awes salam bayi sing ana ing wetenge Elisabet blunjal mergo kapan mangke Rasul. Elisabet banyu ngucap lan swara seru, kowe wong sing bejo dhewe ana ing antarane wong wadon kabeh. Mangkono uga pinerkah ana bayi sing kok kandhung. Sapa to aku iki dene nganti karo ibunya Gusti. Mergo nalika aku mung suaramu awis salah bayi sing ana ing wetengku blunjal krana sapa gunane bejo dening kowe percaya yen ana yen apa sing dikatakan dikake dening Gusti Allah marang kowe kuwi bakal kelakon mekaten kawulangan kanthi Gusti ingkang nampi kita rasaken sarengan sama negatifun prestasi Gusti kita badhe menguji asmanipun Gusti lan sarengan menika angger dimenton pun disunjung kita pujaken nomor 9 Gusti kalau ngaturaken panggung syukur awit wonten gesang kawula menika kawula inggih sampun ngisihaken sawetawis isu-isu kanthi panjenengan. Paduka terkait sebagai saestu damel kaluhuran asal saton paduka itu jenengan. Aki-aki yang pinantas mati paduka ati kawusan. Lan kawula sarengan badhe ngaosaken pangandika paduka yang suci. Kalau nyuwun paduka paring dawuh lantaran abdi paduka supados kawula dipun kiyataken wonten ing kapitadosan. Wonten dalem asmanipun Gusti Yesus kawula diterima lan memuji syukur. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti inggih menika sabda gesang dikasih ilmu menika maring pikiran menyerahkan pertumbuhan menyerahkan pertumbuhan iman bagi kemuliaan kalau mengatakan menyerahkan pertumbuhan iman bagi kemuliaan Allah. Masih kalau rasakan kalau saat ini mengatakan untuk menawi yang prioritas mengatakan ini kalau kita teruskan kemuliaan itu tetapi iman kemuliaan itu harus Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Pikantos inggih menika setunggal perkawis ingkang badhe dipun lampahi nanging sedaya kala wau dereng dados kasunyatan. Kados menika kasebat Pikantos. Nek wonten ing Ibrani 11 menika disepakatkan percaya itu adalah suatu keyakinan bahwa apa yang belum kelihatan, yang belum nampak bahwa itu akan terjadi.
Menika wonten ing salah setunggal. Menika pitados. Kadosipun pitados menika dipun lampahi nanging dereng kasunyatan lan dereng nggih menika kedadosan. Umpami nek wonten ing Alkitab perjanjian lama menika Romo Abraham menika dipun tepak dipun kenal kasebat bapa para pitados. Yamanipun lampahi patimbalanipun Gusti kedah wekdal saking menika kampung halamanipun kedah milar bapa biyunipun tumuju wonten ing tanah utawi panggenan ingkang Gusti piyambak ingkang badhe nuntun. Lajeng wonten pundi dereng mangertos. Lumampahipun kados pundi inggih dereng mangertos. Ingkang penting inggih punika pitados lan pasrah dumateng Gusti nyuwun panuntunipun. Tak menika naminipun pitados. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun paringaken pitados ingkang damel kaluhurane asmanipun Gusti. Tapi kamulyanipun Gusti. Kados pundi pitados ingkang damel kamulyanipun Gusti. Kula pitados bilih menapa ingkang dipun lampahi dening Romo Abraham menika inggih ngluhuraken asmanipun Gusti. Kadosipun pitados ingkang ngluhuraken asmanipun Gusti menika tiyang ingkang saged matur wonten ing asmanipun Gusti sendika dawuh Gusti. Sendika dawuh Gusti kanggo sumadyo lampahi punapa ingkang dados karsa. Menika boten kapil tos kinten. Nggih menika perkawis menika boten kapil. Senajan gampil dipun ucapaken kawula sendika dawuh ananging mujudaken menika boten kapil. Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Nanging kados pundi supados menika saged dipun mujudaken? Kita badhe sinau pengalamanipun Ibu Maryam utawi mestinipun ing Paulus wau dipun sebat Ibu Megawati tetapi dia menika kawan gadis usia menawi kirang langkung pun ya 18 tahun kami kasih 19 tahun ke 14 tahun dan tiap hari juga akan menikah remaja putri meskipun sampun panjangipun iman kalau yang dari pun menikah lagi bersebat pacangan kalian saya panggil orang yang dimana pacaran. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Ing sawijining dinten malaikatipun Gusti menika patuhen. Kadosipun patuhen wonten ing menika mandi Maryam. Yang kita maos wonten ing ayat ingkang sainggilipun menika ingkang wau jawabanipun Maryam. Wonten niku wekdal malaikatipun Gusti kula salah rahayu kangge menika bejo kangge Maryam awit pikantuk sing anugrahipun Gusti. Wekdal piyambakipun pikantuk salam ingkang mekaten Maryam menika kaget. Ini pun sedaya tiyang ingkang normal itu bertanya malaikat menika pikantuk kaget menika lajeng wonten ing sak penting mana nopo to sing badhe kelampahan punapa ingkang badhe kelakon ana ing gesangipun menika dadosaken menika wonten ing manahipun kita nanging para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti lajeng malaikat kala paring dawuh aja wedi Maryam awit kowe oleh kanugrahan gedhe saka Pangeran kowe bakal ngandhut sarta babar putra lanang anak kuwi jenenge Yesus anakmu mau bakal dadi pinunjul kang sebut putrane Allah lan sajenipun. Menika ungkapan utawi pangandikanipun malaikat Bapa. Lajeng menawi yen lare sak mangke utawi ning mangkon ajak putri sak Kendeng napa menika emah-emah tasik perawan lajeng Gusti paring dawuh kae malaikat bakal ngandhut putra
Menika setunggal perkawis ingkang manfaat. Kados pundi perkawis menika kedadosan. Menika pitaken. Menika perkawis ingkang boten gampil dipun tampi. Kita rasakan yang modal panipun kita salah setunggal kita ingkang yuswa mekaten lajeng dipun tampi malaikat. Menawi jawabanipun ampun Gusti. Kula menika derek pamuk kakung. Lan menawi lajeng alasanipun mapaken. Karena Gusti sampun raos-raosaken ingkang mekaten. Maryam menika lajeng mantuk. Wonten ing ayat menika. Wonten ing ayat ingkang dosa kawula menika abdinipun pangeran. Sedaya wau kapahono tumrawe kawula kados ingkang panjenengan ngandikaken menika. Atosipun Maryam mantun nampi kawontenan perubahan ingkang utawi ewah-ewah ingkang kedadosan. Cobi kita raosaken yen biasanipun budayanipun lare putri ingkang ngandhut nanging boten wonten kakungipun menika dipun paringi menika mestipun wonten iki dimasaken senajan sakake kathah perkawis kelampahan ingkang mekaten kalih jaman ingkang modern menika dipun sebut sebatlah kami pun kepengin kagungan kula menika boten kedah menika menika sakake dengan teknologi tinggi wonten ing dunia barat menika sampun katakan kedadosan daripada berkeluarga banyak percekcokan, daripada berkeluarga banyak masalah, pertengkaran yang terus menerus yang mungkin kalau ini ada atau menika keturunan cukup dengan ambil yaitu lewat kedokteran. Apa itu langsung ini? Menika setunggal perkawis zaman sakit. Nanging zamanipun Maryam tiyang menika yang ngantos lampahan ngandhut saderengipun ya menika nikah. Menika damel lingsemipun keluarga, lingsemipun masyarakat. Menika ingkang apa? Ananging Maryam menika wantun mlebet wonten ing setunggaling medal saking zona aman, medal lajeng piyambakipun mlebet wonten zona ingkang boten aman. Awet napa? Awet pitados napa ingkang dados kasanipun Gusti. Anggenipun bangun turut dumateng Gusti menika wantun medal saking zona aman. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun berkahi menika mari lajeng piyambakipun ngendika inggih Gusti lampah ana punapa ingkang dados karsa. Bapak Ibu lan sedherek yang dipun tinggali napa kita menika iki wantun medal saking zona keamanan kita. Lajeng ngatur tantangan ingkang wonten sak menika sak janjipun. Napa kita menika persoalan Maryam ngatur medal. Bapak Ibu lan sedherek yang dipun tresnani patuhanipun malaikat kawula lumampah kanthi sae. Lan boten mangertos sinten ingkang sampun nate dipanggih malaikat ingkang menolak. Kula boten mangertos alih Alkitab menerangkan. Nah yang kita raosaken wonten salajengipun sesampunipun dipun terangaken bilih sedaya perkawis menika lumampah awit pakaryanipun Sang Rasul. Ayat 3 salajengipun lajeng Maryam patuhe. Nek kala wau dipun tuweni dening malaikat samangke Maryam ingkang nglampahi patuhe. Apa wonten pundi dipun sebataken menika wonten ing tanah Yudea ing panggenan paduka. Ana ing kono Maryam hidup ing omahe Imam Sakaria. Nalika mlebu ing omah mau, Maryam teluk-teluk karo aweh salam marang Elisabet yen menika garwanipun Imam Sakaria. Karena krungu suarane Maryam aweh salam, dari sing ana ing wetenge Elisabet ndonjang mergo kesenengan Roh Suci. Maryam ingkang sampun dipun kanteni yen berkahipun Gusti
sang jaban bayi kan badhe pinunjul menika lantaran Maryam patuhe lan kita mirsani dampakipun inggih menika wekdal wonten ing dalemipun Ibu Elisabet. Maryam kula salamipun Maryam menika saestu beto katon manungsa kawit. Dipun sebataken kulit bayi sang jaban bayi utawi janin ingkang tasih wonten ing salebetipun guwa garbanipun Ibu Elisabet menika grunjang. Tondo menika wonten raos kabingahan ingkang agung. Patraping bayi kala wau lan patrapipun inggih menika Ibu Elisabet. Wonten aturan menika ndamel katentreman kalih. Di setunggal sisi setunggal perkawis Ibu Maryam inggih dipun kiyataken kalih pinanggih kalian Ibu Elisabet. Ibu Elisabet dipun kiyataken awit rawuhipun inggih menika ngantos piyambakipun matur, "Kawula menika sinten to?" Ngantos karawuh ibunipun Gusti. Menika setunggal perkawis pengakuan ingkang agung ingkang nyataken inggih menika tugas patinggalanipun Maryam supados mujudaken pakaryan agung ingkang kadhumat. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, menika dipun kiyataken dipun napa menika dipun sengkuyung lan wusananipun sedaya pakaryanipun Allah wujud inggih menika lairipun sang jabat bayi ingkang pinunjul ingkang kasebat putraning Allah wonten inggih menika Ibu. Nek wonten Injil Matius dipun sebat inggih menika ingkang kasebat Immanuel Allah serta. Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, Maryam dipun kiyataken, Elisabet dipun kiyataken, lan wonten ing ayat salajengipun menika yen kita maos Maryam menika memuji Gusti wonten gesang. Senajan medal saking zona aman kanthi tantangan ananging pasrah sumedhe kanthi iman lan pitagosipun menika isinipun gesang pujian. Kita saged maos kados pundi pujianipun Maryam wonten ing ayat 26 lan salajengipun. Menika setunggal gesang pujian. Ing napa awit tiyang ingkang tetunggilan kaliyan Allah wonten Sang Kristus isinipun kedah pujian. Kadosipun patuhen menika inggih nyataken setunggal-setunggalipun lan rancangan menika disaged mawujud lantaran wontenipun patuhen nanging sesampun menika dampakipun boten wonten sanes kejadi pujian. Pramila monggo pujian menika kata ingkang saged dipun wujudaken kanthi pangucap, kanthi pujian nyanyi utawi sanesipun sedaya perkawis ingkang kita lampahi menika sedaya griya kita menika ndamel pujian kanthi kawula asmanipun Gusti. Pramila tema kita menika pitados dumateng Gusti kagem kamulyanipun Allah menika badhe mawujud yen kita menika nulodo dumateng inggih menika Maryam ingkang nampi patimbalanipun lan nampi tugasipun lan gesangipun dipun wujudaken kanthi pujian. Raya kita, keluarga kita, yang kita menika saged nulodo dumateng Ibu Maryam lan saha nulodo dumateng Ibu Elisabet kula pitados gesang menika peta ingkang teman lan wusananipun kita menika dados berkah dumateng sesama. Maka kalau pangandikan seperti itu maupun itu mengenai pangandikan seperti itu. Jadi kalau matur nuwun kalau sakit ngerasaken dan pangan Bapak Ibu wonten ing suasana kalau maturaken panggul tak sampurnaaken supados saestu pengalamanipun Ibu Maria, Ibu Elisabet menika berat iman pitados kawula supados kawula saged nindakaken asma matur wonten dalem asmanipun Yesus kawula amin. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, kita sesarengan badhe mlebet wonten ing inggih bujur awit sampun sawetawis wekdal dipun umumaken kita kami lo kalau tadi
maosaken katelan putra menika. Para kekasih ing panggilanipun Gusti Yesus Kristus, sumangga sami mirengaken pratelan Budono Suci ingkang kapranata dening Gusti minangka panginget-inget dhateng sedanipun dados sasarana miyataken kapitadosan. Budono Suci punika sesengkeran suci, sakramen suci, pramila saking menika sok sintena ingkang nderek Budono Suci punika kedah sami sumuyut dhateng kasaripun Gusti, milengaken talinganipun sumadyo mujudaken patibalanipun kados dalipun Gusti mekaten. Nanging saiki uga padha katobato marang ingsun kelawan gumoronging ing atinira kelawan poso lan manis sarta sambat-sambat. Atimu suweken maca sandanganmu sarta katobato marang pangeran jiwa alammu. Ini panjenengan iku asipat asih lan welasan gedhe sabare lan rugen kamilahane. Menika kasebat wonten UL pasal kalih ayat 12. Supados saking kita nedha budonanipun Gusti ngangsalaken berkah lan kandhipun, perlu sami jagar manah kita piyambak-piyambak kanthi teman-teman beli setunggal pisan. Kita perlu ngrawat-ngrawataken dosa kita, temasaken ewa dhateng badan kita piyambak lan nelongso wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Kaping kalih kita sami jagar manah kita piyambak-piyambak punapa pitados diri sakataing dosa kita sampun kapunten amati saking sengsara lan sedanipun Gusti. Kita perlu jagar manah kita punapa wonten ageng manah badhe saos pangulun dhateng alam saking tiyang ingkang kadunung paseksan ingkang kados mekaten sampun mesti pinanggi dening Gusti Allah kanthi kawasan kaanggep pantes gadah pangiman wonten ing padununganipun Sang Kristus. Pasalahipun ingkang manahipun boten pinanggih mekaten panedha lan pangombenipun dhatengaken paukuman dhateng badanipun piyambak. Awit saking punika kula mituturi menawi sakataing tiyang ingkang manfaataken manahipun ing salebeting dosanipun sarta ingkang lampahipun dadosaken sandingan saderengipun mratobat boten kapareng derek solusi. Dene sedaya tiyang ingkang pitados dhateng Gusti Yesus kalawan teman-teman sampun alit ing manah awit ingkang kalih lan derek punika boten namung tiyang ingkang sampurna lan tanpa dosa. Ingkang kalih lan derek pucana punika sedaya tiyang ingkang muji dhateng Gusti kanthi manah ingkang kasuwung awit saking dosanipun punapa malih ingkang sami nyuwun pangapunten ing dosa tuwin sih pitulunganipun Gusti saged netepi pepakanipun Gusti Allah sedaya menika ingkang kados napa menika isinipun anggen kita bagian manah kita piyambak. Samangke kanipun tresnani Gusti monggo kita memuji asmanipun Gusti itu nomor 3 karya pesisir itu foto ingkang setunggal ini satu karya pesisir itu. Oh
Duh Gusti Allah kawula ingkang asihan. Panyuwun kawula mugi patuko nyataken nyawa kawula sarana sarira soranipun Gusti Yesus Kristus ingkang kaibarataken ing donya suci punika. Patuko mugi ngekahaken kapitadosan kawula ingkang seken. Kawula patuko sumurpaken bab dosa kawula. So kawula mugi patuko ulang saged tumandel dumateng Gusti Yesus Kristus. Punapa malih kawula mugi patuko ulang saged nyaosaken pamuji syukur ing saking kawentar lan saking mugi syukur sinasa ing salebeting kasih. Mugi kawula sami bingah awit saking panuwaran peparing so pakaryan patuko. Tresno kawula patuko ingkang mekaten mugi pengajeng-ajeng kawula lan saged lan ugi kawula saged sami mandul salib patuko. So mugi kawula tansah mulyakaken asmanipun Gusti Yesus Kristus. Mana kawula patuko berkah saged tansah berkah ngabaraken Injil Kraton patuko. So mana kawula patuko pinuli kawelasan saengga kawula saged nglantosi tunduk kalian patimbalan patuko. Mana kawula patuko siki saking grahananing donya punika saengga Gusti Yesus makuwon wonten ing gesang kawula minangka juru ratu saha sesirahing gesang. Kanthi mekaten kawula saged tansah ngabekti dumateng patuko so ngestokaken salepaing dawuh pangandika patuko. Mugi namung asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang kawula puji saha kawula mulyakaken langgeng ing selawase. Pawartos ingkang ingsun lebur kaluputanira kaya pedhut lan dusanira kaya mendung. Sira mulya marang asalingsun awit ingsun nanggel keselamatanipun. Menika kasebut ini saya sekarang Yesus sekarang ayatipun kalian. Kamangke monggo kita marang wonten ing tujuan ingkang sampun dipun kalesaken kanthi tata tertib. Kita bicarakan wonten raka uji kaitan. ingkang kita tingali menika kita anggap kados dene sarira saraipun Gusti Yesus. Sumangga sami ngerti dhateng Gusti Yesus ingkang wonten swarga. So sami nuntukaken bilih nyawa kita sami kaparingan tedosa omben-omben dhateng Gusti Yesus Kristus.
samiyo ndadosaken kados dene roti menika kiyat mekaten ugi nyawa lan gadhahi. Roti lan anggur menika minangka prananda patunggilan kita kalian sariranipun sorahipun Gusti. Monggo panjenengan tampi layan enget lan pitados bilih sariranipun Gusti sorahipun sampun dados kurban wonten ing kajeng salib. Iku malai roti tuwin anggur ingkang sampun kita tampi meniku minangka pratandha patunggilan kita kaliyan sarira sorahipun Gusti. Monggo panjenengan dhahar lan panjenengan tunjuk layan enget lan pitados bilih sariranipun Gusti sorahipun sampun dados kurban wonten ing Bukit Golgota kangge panebus dosa kita kelayan sampun. Para sedherek ingkang kinasih, samangke kita badhe sanget mundur saking meja budaya menika. Saraping gesang langgeng muga tansah lurus wonten ing gesang panjenengan sedaya. Kita kanteni kidung nomor 17 setunggal padha setunggal. Hitung dosa setunggal podcast setunggal.
ing patinggilanipun Gusti Yesus Kristus. Sareng Gusti sampun paring tedha tumraping nyawa kita. Sumangga sami ngluraken asmanipun Gusti kanthi saos syukur. Sarta sumangga panjenengan kula aturi musik wonten ing salebete manah mekaten. Duh nyawaku saosa puji marang Yehowa. Apa saisining batinku memuji asmane kang maha suci. Duh nyawaku saosa puji marang Yehowa. Lan aja lali marang kadangane sawiji-wiji. Kang ngapura saking panran, kang mariyake saking leloronan, kang nebus uripmu saka ing karusakan, kang mahkutani kowe kelayan kadarman lan kawasan, kang maregi saumurmu kelayan kapijan. Saat menemake kowe maneh kaya gadudu. Yehowa apa liwirmu lan asik rahmat, gedhe sabare lan akeh sih kadarmani, ora tansah disukani, ora nglajengake bebendune ing selawase. Paniksane ora timbang karo dosa kita, sarta kita ora diwales ing saboboting duraka kita. Nanging sapira dhuwure langit ngungkuli bumi, ya samono gedene sih kadarmane tumrap para kang ngabekti marang panjenengan. Sapira wetan saka ing kula, ya samono anggone lebihake panrah kita saka ing kita. Kaya dene bapa anggone duwe piwelas marang anak-anake. Ya kaya mangkono Yehowa anggone paring piwelas marang para wong kang ngabekti marang panjenengan. Pasamuan ingkang kinasih wonten monggo kita sami memuji asmanipun Gusti kanthi pitutur 100 setunggal atau setunggal sekarang menika wonten pisusun nurungan. Duh Rama kawula ingkang wonten swarga, asma paduka mugi kasucen, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten swarga. Kawula mugi kaparingan rezeki kawula sasekalipun ing dinten. So kawula mugi ngapunten. So kawula mugi ngapunten lepatan kawula. So paduka mugi ngapunten lepatan kawula. Kasus ini kawula iki sami ngapunten ing tetiangan lepatan kerajaan kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos kasantuaken dhateng paduka. Nanging paduka waraken saking kiamat. Awit ini paduka ingkang kagungan kraton sukses. Nuwun kamulyan lan selamat.
pasaman kalau aku jeneng lan kita sarengan badhe mengikaraken kapitadosan kita kanthi pitapaken iman ikhlas kita enggalaken kawula kadhasaken Allah ingkang kawasa ingkang ingkang langit kaliyan inggih kadhasaken Yesus Kristus ingkang ora ingkang kadosaken kita suci ingkang saking Allah ingkang sasolan pun Paulus kasane prabeso ini kan telipun mari saking atas lalu semua dari suatu menara saya ini bagi aku nanti saya sampaikan kalau ada satu kalau ada satu ini pasaman nikah itu kesana Gusti mau kita pungkasi bakal mendoakan berkabung Pangeran Dewa Mugi mari ana berkat dhateng sampeyan lan kaya ngono sampeyan Pangeran Dewa Mugi nyunan tayane wetananipun dhateng sampeyan lan mari ngono sehat Pangeran Dewa Mugi koso ngumpulaken tayane wetananipun dhateng sampeyan lan mari ngono tentrem mesrayu amin kita percayakan kali atus polulas fotos Selamat pagi Bapak Ibu dan Saudara semuanya. Perkenalkan pada pagi hari ini kami menyampaikan warta kinasih dari Minggu tanggal 20 Desember 2020. Pada pagi hari ini dilayani pengertian minggu bersamaan dengan perjamuan kudus pada minggu hari ini. Untuk kita dilayani Bapak Pendeta tadi di Gentan Bapak Pendeta Yosias dan di Kadirjo Ibu Yasmin. Untuk yang Kadirjo perjamuan kudus akan dilaksanakan di tanggal 25 Desember yang akan dilayani Ibu Pendeta Susana Suwandi. Pelayanan pengertian untuk besok tanggal 25 Desember 2020 di Getas akan dilayani Ibu Hari Dada. Untuk di Gentan Bapak Pendeta Sutati dan di Kadirjo Ibu Pendeta Susana Sumasih. Selanjutnya persembahan minggu kemarin tanggal 13 Desember 2020 persembahan mingguan terkumpul Rp822.000 untuk bulanan Rp800.000 sehingga total persembahan minggu kemarin Rp1.622.000. Pengumuman yang ketiga, untuk tanggal 25 Desember kita akan melaksanakan ibadah khusus, yaitu ibadah Natal yang nanti jamnya jam 8 sampai jam 9 pagi.
Jadi seluruh warga jemaat dikasih seluruh jemaat nasi bebas diharapkan dapat hadir. Namun kami ingatkan lagi untuk kehadiran masih sama seperti yang kita lakukan pada saat ini, yaitu menerapkan protokol kesehatan dan ketentuan anak-anak ataupun yang kurang sehat, yang lansia, kami harap dapat mengikuti ibadah nanti sore harinya secara live seperti itu. Untuk teknisnya nanti kegiatan ibadah tanggal 25 akan diatur lebih teknis lebih lanjut oleh PHRGS 2 tahun 2020. Mungkin akan ada yang disampaikan dari PHRGS 2. Terima kasih kepada jemaat semua yang sudah mempersembahkan untuk kegiatan Natal pada tanggal 25 nanti sampai hari ini tanggal 20 Desember 2020. Persembahan Natal sudah terkumpul 2.513.000 yang rinciannya sebagai berikut. Yang pertama, persembahan tanggal 13 Desember minggu lalu itu terkumpul 1.213.000. Kemudian persembahan dari Kas Pemuda 500.000. Kemudian persembahan dari Bapak Sis 100.000. Dan persembahan yang tidak mau disebutkan namanya 700.000. Sehingga semuanya terkumpul 2.513.000. Kemudian sudah dikeluarkan untuk pembelian MMT yang sudah terpasang itu sebesar 155.000, sehingga untuk saat ini persembahan Natal terkumpul 2.348.000 rupiah. Terima kasih untuk kita semua. Selamat pagi kepada Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus. Mengingat karena kondisi pada saat ini pada tanggal 25 hari Jumat besok itu kita hanya membatasi sampai dengan 50 jemaat. Mohon pengertian dan kesadarannya. Kita di dalam keluarga itu setidaknya melibatkan ada beberapa orang, tidak bisa diikut sertakan semua, karena kita juga harus sebagai panitia juga serba dilema sebenarnya. Ini hari besar kita, tapi kita tidak bisa merayakan bersama-sama di dalam satu gedung ini. Sebenarnya yang kita tunggu-tunggu, tapi kita mohon pengertian Bapak Ibu Saudara semua yang tidak bisa ikut ibadah, bisa mengikuti pelaksanaan Hari Raya Natal ini di rumah secara online. Kita ada perayaan. Oh iya, ibadah bukan perayaan karena kita harus mengikuti protokol kesehatan, karena kita tidak boleh mengadakan perayaan atau kumpul-kumpul, karena ini kita hanya sebatas ibadah dan kita akan mengaturkan surat pemberitahuan kepada aparat bahwa kita akan mengadakan ibadah Natal dan hanya diikuti oleh 50 jemaat. Dan mohon yang akan bisa benar-benar positif dari ibadah pada tanggal 25 besok untuk mendaftar, namun kami hanya membatasi untuk 50 jemaat saja, dan anak-anak tidak bisa derek pada hari itu. Dan yang adioswo, yang maaf akibat riwayat gerah ataupun mungkin badannya kurang sehat, aturan derek ibadah wonten ing dalem mawon mawi online atau bika HP menika itu bisa nanti
Ya nanti bisa mungkin panitia juga akan mengunjungi Bapak Ibu yang nanti boten saged nderek ibadah wonten ing gedung gereja menika. Ngaten matur suwun Mbak Maria, monggo kalau ada tambahan yang mau dipertegas. Ya, hanya sebentar saja. Ya. Memang benar-benar kami dilematis ya melihat kondisi seperti ini, terutama aktivitas di kemarin saya juga nggak bisa mengambil keputusan yang bagaimana gitu ya. Sementara banyak sekali yang ingin mengadakan, mengikuti, tetapi dengan kondisi seperti ini yang tadi sudah diungkapkan Dewin. Ya. Jadi saya tidak, kalau kemarin kita undang, kita datangi ternyata kursi banyak yang kosong, itu ya juga kita sayangkan gitu ya. Jadi nanti kita akan tetap menyiapkan sebanyak 50 kursi, 50 kursi seperti saat ini di sini. Ya. Jadi monggo siapa saja yang mau datang dan itu yang bisa cepat-cepatan, karena cepat-cepatan ya, yang bisa memenuhi porsi di sini. Karena tadi kalau daftar nanti daftar pas hari-harinya nggak datang itu ya, mana yang mau datang gitu ya. Jadi monggo. Saya harapkan panitia juga datangnya gasik, ya. Panitia datangnya gasik. Ya. Jadi jam 8 sudah bisa dimulai dengan tepat. Karena ini memang jadi sorotan. Jadi jangan sampai tempat kita menjadi sorotan. Ya. Jadi saya harap semua jemaat benar-benar paham dengan kondisi saat ini. Ya. Dan kemudian untuk acaranya sedetail mungkin nanti saya minta untuk lebih diperinci sehingga acaranya mengalir dan tidak. Ya. Jadi itu sekali lagi kepada Pak Ses saya ucapkan terima kasih Pak Ses ya untuk persembahannya kemarin. Mungkin ada pertanyaan dari jemaat. Demikian rapat jemaat dari kami. Saya mohon rapat panitia Natal sehabis kebaktian. Terima kasih. Sugeng Kondur, Gusti berkahi. Nambahan sedikit bagi keluarga, anggota keluarga yang ini tidak bisa mengikuti perjamuan kudus karena alasan tertentu, misalnya seperti istrinya Mas Tri karena ngomong itu, mohon nanti bisa dibawakan anggurnya kita ke jemaat, ke majelis. Nanti sore kami akan mengupload video ibadah pada pagi hari ini. Kata mawon dan ada tambahan sedikit dari beliau. Shalom, terima kasih. Saya minta waktu 5 menit tidak sampai. Saya akan menyampaikan titipan dari bidang diakonia sinode. Waktu itu Pak Pendeta Petrus yang menitipkan untuk kejuaraan vokal grup perempuan. Jadi yang juara 1 diraih oleh GKJTU Semarang 5. Kemudian juara 2 GKJTU Senden, dan yang juara 3 SPKB GKJTU Dinasi. Hari ini titipan ini akan saya sampaikan kepada Ketua SPKB GKJTU Dinasi. Kami mohon Ibu Maria monggo. Jadi marah santai. Ini untuk memang Ya, sekali lagi puji Tuhan untuk yang sudah kita terima. Ini hasil keras kita semua. Terutama pada Pak Haji yang juga membimbing kami juga, keluarga Pak Yosia yang sudah membimbing kami, Pak Dibangga,
Dan juga Bu Yati minta Natal disampaikan juga Pak Bu Yati yang sebagai majelis pendamping perempuan yang sudah memotivasi kami semua dan terutama ibu-ibu ya, semuanya. Dan mohon maaf tidak bisa ketemu semuanya ya kemarin karena 2 minggu itu bagi kami waktu yang sangat singkat ya, malam dan kita mengurangi waktunya juga tidak mudah ya. Terima kasih bagi semuanya, tapi untuk riasannya dan semuanya, jadi semuanya nanti riasannya dan juga semuanya. Sekali lagi puji Tuhan dan semoga itu menjadi penyemangat kita sehingga kita semakin hari semakin bertumbuh di dalam iman dan menghadap pada Tuhan. Karena tidak akan pernah sia-sia apa yang sudah kita perjuangkan bersama Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus diberkati. Sebentar Bapak Ibu, saya ada titipan dari Ibu Wihani dari seksi acara untuk ibadah perayaan Natal tanggal 25. Ini ada beberapa petugas yang akan dilibatkan untuk acara nanti. Tata ibadah perayaan Natal sudah dibuat Ibu Wihani sedemikian rupa nanti berjalan mengalir litani dan ini sudah padat dan bagus. Nanti 1 jam diharapkan 45 menit sudah selesai. Nah ini ada beberapa, saya tadi dititipi untuk membacakan petugas-petugas yang nanti dilibatkan pada tanggal 25 Desember. Pembacaan liturgi nanti Bu Babang, kemudian firman Tuhan Bu Wihani, petugas doa pembukaan Ibu Pendeta Sumarsi, kemudian petugas doa persembahan diserahkan pada Ibu Majelis yaitu Ibu Tari, kemudian petugas doa penutup Bapak Pendeta Yusias. Ada penyalaan lilin karena tempatnya ada 7. Ini tadi mewakili yang pertama Gembala Sidang oleh Bapak Pendeta Sutarji, kemudian mewakili majelis Pak Bambang, mewakili Ketua Panitia Bu Wiwin, mewakili Adi Yosua Pak Pribadi, mewakili kategori yang perempuan Ibu Maria, kemudian untuk kategori yang pemuda Mas Venda, kemudian kategori yang sekolah minggu Grace. Jadi pas ini ada 7. Nanti untuk petugas-petugas ini bisa menyiapkan diri. Kemudian maaf interupsi Bu Taji tanggal 25 itu pelayanan di Kadirjo untuk berjamaah kudus. Ya berarti nanti saya beritahu Bu Wihani ya. Nanti kita ganti. Kemudian untuk petugas persembahan ini kami serahkan kepada majelis. Kami pasrah kepada majelis yang akan mengedarkan kantong persembahan. Kemudian untuk dari seksi acara mengharapkan nanti dari seksi konsumsi dibagikan setelah ibadah. Jadi nanti setelah ibadah semua akan mendapatkan dus dan pulang. Kemudian untuk petugas musik ini Sela, timnya Sela, Mas Alek, Vide, Tete, dan juga minta tolong Mas Petrus atau Mas Aldo, Kak John ya, minta tolong. Kemudian untuk penerima tamu ini majelis, semua majelis dan panitia inti Mbak Wiwin, Mbak Maria, Mbak Nini nanti bisa mendampingi majelis penerima tamu. Kemudian ini tidak memaksa, tetapi kami menginginkan walaupun tanggal 25 itu nanti acaranya sederhana, tapi ada nuansa semarak Natal gitu ya. Kalau ada yang punya baju merah atau hijau atau putih, monggo silahkan dipakai supaya kita ibadahnya ya seperti Natal. Itu aja. Terima kasih waktu yang diberikan.